Bodihar, kira-kira gayeng ora? Nek kurang gayeng garing ngomong. Pripun raos Bu? Lah ya, sing minuk lho, sing minuk Mat. Wis diomongi kok angel rek karuan. Catatan sajroning ati katon lendo saya marati aku kowe dadi karo mergo ning kubuk asmara. Ayo Bodihar. Iya. Wey, hey. Hey ha. Iya iya yo. Iya iya yo. Warna apa? Iya iya yo. Ora bakal lali buku kae nyimpen crita wayang-wangi nganti jago rino. Salagu sampun Anjing. katuran. Pripun melih? Mau Hah? sampun lho, Mbah. Oh, Oh, kowe durung urung. sampean. Merah jambu koplo. Heeh. Aja digawe jadul. Oke? Oke. Oke, baik. Catatan Iya. sajroning